warahmatullahi wabarakatuh. Mbajak channel Monyo guys, wonge jelas. Ki nganu. Jaluk mai. Jaluk enak apa, Mak? Mak piye? Wis sehat? Sehat ra sehat aku butuh bayar. Iya, Mak, tapi kene rong waras tenanan aja budal sik. Kemudian kerupuk kungkum lempem ae wis kadung tak goreng de. Usum ning kene-kene ndang wis ya dadi mungkar ya. Mak dame sing lara wong ya. Ya muga-muga ya ndang waras madame ya ora padha-padha larane iki aku lara gak lara sakwise ya buta rekeje sih aku dadine ya. Piye ngono? Lah piye ya Mak sakwise lah kene wong iki. Nek panas. Mak iki anu apa ya? Gorengan endi, Mak? Amit gua lah cak. Telo Mak aku. Telone ora enak hari ini anake sukun. Alah aku mau nak ngono nganu ae lontong. Iya. Lontong satu. Han ke jaluk kerupuk pokahan. Yo disek. Mae didhewekno. Ambek lontong apa ora? Didhewek lontonge aja modar engko nek bengi. Anu pecel ambek sambel. Iya wis. Kuwi aku, mae anu dhewe, pecel dhewe. Ya pecel didhewekno yo terus nang di sambel didhewek. Han aku so tengok han. Heeh. Ora becak piro nek dikeji ae. Kae ini nyapu guys ya. Oke, gak apa, Mbah. Jaminan. Apa yang gawe bolak dadak tapene dipangan pake. Lah kae tapi tak gawe telo. Lah kae goreng. Enek tamu kok entuk jajan. Oh iya nek jajan gak apa-apa lah engko dipangan kan iki tak engko buka aku mosok ngenteni kae. Oh Mak. Tok mana Mak emang nek enek telo wo. Lah aku ya seneng telo kok jajan. Telo sesuk lagi dikai anak elek kulo lek wong kuning iki sapa lagi. Nyahan ta sate ngesehan. Kuwi ngono ki miyawe sapa ada ning piring. Mbak ini serawak kepes hari ini. Hari apa ya tek nyapu? Ngarepan. Karena ayu-ayune tek sempah aku. Sempah koyo ndoke pilek. Mak. Wis sing mbok kae ngono ku sapa? Menjal apa sayangku? Sing ora pasane dadi lepas. Gak sayo. Gak aku yo arek tuku lek ku njaluk kok bali sicak tak kiriman. Aku nang Jogja kae yo tuku topi ngono. Gak gumnu kokno tak gune salah ya ayu. Lah kae ku ya, Mak. Ya nek wong telu tek terus foto bareng wong telu topi tapiran kabeh ya, Mak ya. Nek pas enak. Nek enak. Oh, ya wis. Sesuk Mbak ulang tanggal kamu. Wis gak salah apa aku goreng tempe. Oh iya. Wis. Mak emang aku yang dia jamur lumut mak tapi kok soal anak kok mangan kok kok sama aku tidak lah masa tanggungnya dengan tanah nggak mangan sih piye kok aneh kimonya tak tuh kok nak kerupuk mak sampai anu ya sampai itu pokoknya pecel sambelnya digaring loh alah bau mak ate ngono leh kok gak nengin lagi jangan nengin atau mak sambelnya garing ya itu mai sambelnya nengin ini tidak enak kayak sambel dewe mak mak kok ya tidak anu jamur lumut dong tuh ya jadi anak saya oke anak saya ngisi jamu tetang boyak sementara ngisi kerbau tetang apa sih tak kayak telah parah kak wes agak nengat cocok tewang kok nomor kerupuk guys kok tak kayak ngono kiko lontongnya tak lah nomor nyai mau nomor tak mau nakan sih mak lah wes tau menengah sih urung digarap itu mak kerupuknya pira kerupuknya dang mak sekarang kerupuk ya kerupuknya tepung terigu kayak anak irang-irang aja apa iyalah anak kemana berban mak tuku neng gila ini kita mak mang yo mbok bengok ya aku mak aku le ning ngarep ngene ya mau dibuka kok piye mak nggih bantu tripo mak aku mang yo mbok bengok iki gak kowe nek mata dibengok yo merem aku sepi lha aku ge mang ngetroles minum sing enek aku yo mak yo ini tok sing enek lha wong aku mae poso aku yo iya iki apa coro ini kamar mandi. Nah, kamar boh. Oh, berarti iki ora kok kono mang enek wong roke ciblok terus numpak. Numpak ciblok. Ya, sambile mbok anu, kan kok guru bakem lho, Mak. Mbah, ndek mang enek wong aku kan dodol ning buku kunan kuwi, Mas. Oh, ya bener. Oh, ya bener. Kok aku ngedeli wong urip sing kewane mlebu. Niki kudu disemprot. Lho, kuwi jeneng sapa? Mang jeneng kowe, iki laler, Mak. Bukunya sambil tak dewek nane. Iya lah, pinko dimakan. Sik tata sing good mat. Pinko tak pangane aku mbek Hani monyo lontongi. Aku gorengan. Gorengan apa lah Hani ampe goreng tape untu mung ora. Tapene dintak nambahin ki telo, Mak. Endi le telone? Wah, ini yang kita ijo, yang kita tak kira mah. Ini rumah. Tak cepat duit. Pecelit, timang. Ambil lontong sini lah yo. Rumah ngontar apa mak? Ngontar apa? Wah sama. Oh gak mbak. Aku gak roh, tapi roh aku rene kono gak roh. Mama tarik tak semua aku baru roh. Bantu dia macam aku, wah, pun deres. Wah, 5,000 ambek papat, ambek papat, dari ini. Emak, papat, papat, bolu, bolu. Emak, boleh duit, kau YouTube boleh duit, kau kerupuk, kau cek kerang, kau senang boleh duit ngobok.
yo kering padha ae. Lah mare wong-wong iki pasangane yo iki ketok wagi. Lah terake iki yo mulih dhewe. Wagi. Nah, delok kowe bener. Marae bojoku gak ndek dhuwit dadi yo dhuwitku dhewe. 13 ya. Ya Allah. Kilo mah tak tumbas omaknya, aku pembukaan meng. Pas. Pas, guys. Ya apa? Sing apik to nek omongan. Ambil pensa, sendok sik ning mburi. Lontong. Nggih. Lontongan maknya pedes ora? Ora pedes. Ora pedes. Cepet to. Omongan lontong kok garpu gak masuk malah. Sudah. Nenek duduk sini. Nenek. Iqbal wong kudenan. Lontong e maknya, mune sik ning kamar mandi lak isik-isik ta. Aduh. Mas, bener meroi mau blong mau kerik lan aku marah sok kan. Pas pas gak les. Mam. Aku belum, Pak. Iya, nya. Terus tak dipo minum. Tempe.
nyai dek maksa guys. Memang dua, wis siji ayah siji, mae pecel. Mbak ini memang penjaluk pupuk kan? Udah, jaluk. Kak jaluk. Karo lho, ora ndek mangan. Sing tuku aku lho ambek Mbak Heni.
sebanyak-banyaknya di bawah iklan. Buat rezeki bantu aku sambaran. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.